Yati Lover, ini ada permintaan dari penggemarmu langsung. Masih bersama Anugrah Mandiri, Raja Wali Audio Sound System, Sanggarias Amrita, Chandra Jenset. Siap. Sesiduman. Okay. Ilmu iku lelakone kanti laku lekas selawan ka. Ayo bola bali neng kantor ki yo ana gamelan tegesekas nyanto sani. Onggih, kalau wau teng ibu menika ngersakaken kijing miring Satya Budya pangakasing durhangkara luweh becik. Sembah miring ngawon kapur-pur sing murpeng matur sembah nuwun ibu. Oh,
derengen dilajengaken iki spesial kagem Muda Karya. Terima kasih the best semuanya, kolaborasi luar biasa Muda Karya RT 2. Terima kasih, semangat terus membangun lingkungan RT 2. Nggih. Okay. Nggih. Tepuk tangan buat Muda Karya. Luweh becik patenono timbang perpisahan urip kang kesono.